Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa ijtabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para sesepuh, para bini sepuh, wabil khusus semua tokoh alim ulama Kabupaten Malang, ada Gus Kiai Hamim Khalili. Karena kalau di pikiran kami, kalau menyebut kata-kata Hamim itu biasanya Hamim Tohari. Karena paman kami itu namanya Hamim Tohari yang lebih biasa dikenal dengan nama Gusmi. Tapi ini disaingi generasi baru namanya Hamim Khalili. Nah, ada Kiai Munaim, pengasuh Pondok Pesantren Asyadili, ada beberapa kiai-kiai yang ada. Yang sangat kami hormati, Kepala Kejaksaan Negeri Kabupaten Malang, Ibu Diah, dan Sang Arjuna, Sang Pangeran, Kepala Bea Cukai, Bapak Syuhada. Wani mati Pak, tingginya kelawakmu Bang. Jadi aku nek diundang kene mesti wedi. Ada Bapak Kapolres, Bapak Kholis, ada Bapak Bupati yang santri juga. Karena beliau santri maka kita sebut agak akhir. Oke. Ya santri yang kebetulan mengabdi menjadi bupati. Moga-moga selalu mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Sanusi. Karena wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhihi. Apapun Pak Bupati ini luar biasa Bu. Kalau tadi Ketua PCNU sangat memuji Kepala Kejaksaan, saya akan mengatakan bahwa Pak Bupati ini luar biasa sekali. Mengingat Pak Bupati itu tidak pernah dibantu oleh Gus Fahim, tapi bantuannya terhadap Gus Fahim itu luar biasa sekali. Nah itu. Wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhihi. Nah, itu masalahnya itu. Luar biasa. Kami di sini dengan saudara kami Kiai Haji Fahim Ruyani, ya sebagaimana tadi disampaikan oleh Gus Hamim, memang sebetulnya bukan karena kita ini orang sibuk, tidak Bu. Tapi memang karena kebetulan beberapa hari lagi, mungkin hanya sekitar 5-6 hari ke depan, pondok kami akan mengadakan Haul Akbar kakek kami Simbah Kiai Ahmad Jazuli yang ke-49, dan kami memang biasanya sudah tidak keluar. Biasanya kami sudah ada di rumah untuk kemudian sok-sokan sibuk. Tapi karena beberapa hari yang lalu Mas Aji sebagai kepala apa itu? Kasih Bidum sama Mas Irfan, nah, itu ketemu kami dan kemudian menyampaikan bahwa Kepala Kejaksaan memanggil panjenengan. Awakmu orang tahu di WA disurati kejaksaan ya. Iku langsung hilang ngantukku ngawur. Paniklah kita. Langsung saya jawab, kapan Gus bisanya? Pun terserah. Wedi ngawur ya. Sembrono ngawur. Ini lambaian tangan kejaksaan dan kepolisian. Iku sak ngesore sak strip timbalane kiai Pak. Medeni banget. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi semoga dalam ulang tahun yang ke berapa tadi Pak? 63. Moga-moga Kejaksaan Republik Indonesia, khususnya Kejaksaan Negeri Kabupaten Malang, moga-moga semakin baik, semakin membawa ketentraman, kemaslahatan, kemanfaatan bagi bangsa ini, khususnya Kabupaten Malang. Kalau niku nembe, kalau asli nih, saya tuh dari kemarin tuh sebetulnya kami sudah sempat matur sama Mas Aji. Mas Aji, kalau ditimbali untuk ngaji di mana namanya? Kejaksaan itu ngomong apa? Bebas Gus. Aku malah bingung. Lah gak tahu celuk kejaksaan ya Pak. Iya. Aku di rambutan saya bingung aku. Lah kemudian nyampe sini tanya sama Pak Kapolres. Pak Kapolres, Ngajinya apa, Pak Kapolres, kalau di kejaksaan? Sudah, yang penting apa tadi, Pak? Bukan, jawabannya bukan gitu tadi. Apa tadi? Insan hukum yang bukan ngarang awakmu, bukan. Tapi benar, insan hukumnya benar. Yang adil dan humanis, kira-kira begitu. Oh, yang begini, yang beradab dan berkeadilan. Yang beradab dan berkeadilan. Pancen sebetulnya, nah, saya nyampe sini kemudian saya tanya kepada Pak Suhada itu logo apa, Pak? Oh, itu logo kejaksaan, Gus. Logonya adalah logo timbangan. Logonya adalah logo timbangan dan kemudian ada padi dan kapas. Ya, sebagaimana di Pancasila lah kira-kira. Keadilan itu, ini saya mau ngomong sama Pak Kapolres, kalau saya daftar kepolisian kira-kira lolos. Kira-kira lulus, maksud saya begitu loh. Karena saya walaupun bentuknya kayak gini, Pak, saya Pancasila itu apa? Keadilan dilambangkan dengan timbangan. Kesejahteraan, kemakmuran dilambangkan dengan padi dan kapas, yang berarti seingat saya dulu ketika SD itu adalah lambang sandang dan pangan. Kan begitu ya? Jadi pangan dilambangkan dengan padi, kemudian sandang dilambangkan dengan kapas. Awakmu gak tau sekolah ya apa kayaknya? Jan desa tenan jenenge. Aku masa bentukku koyo ngene ya lumayan loh, Pak, ngawur. Dan mohon maaf, Pak. Keadilan itu memang pondasi, Pak. Keadilan itu pondasi. Bahkan pondasi bangsa ini yang berupa Pancasila itu menyebut kata keadilan dua kali. Kemanusiaan yang adil dan beradab, kemudian keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Apal ora kowe? Fadil masih dosen. Setelah dia datang dari Thailand kayaknya sudah lupa. Lah iya. Ono kiai kok ngaji ning Thailand. Sebagai opo, kayak bahasa opo, aku penasaran. Adil, penting itu. Saya beberapa waktu yang lalu ketika puasa, insya Allah, saya dengan Gus Wahim ini ke Jakarta. Ke Jakarta dengan Gus Wahim. Karena dalam rangka mencari syarat rukunnya boleh tidak berpuasa. Karena kita sudah cukup lama puasa, sampai menjelang Lebaran kita belum punya hutang puasa dan kita panik itu. Akhirnya kita pergi ke Jakarta dan di Jakarta sana kemudian karena kita tidak punya alat, kalau sampai tidur kemudian bangun siang itu kan kalau bahasa Jawanya mokel, Pak, kalau bahasa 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 Indonesia apa ya? Membatalkan puasa itu kan kayak nggak punya alasan. Akhirnya kita nggak tidur. Nah, karena nggak tidur kita kan bingung ngapain. Akhirnya kita matlah. Matlah itu adalah satu, bukan ritual, nanti dianggap ritual. Apa ya? Satu kegiatan di mana sebetulnya kalau kita mau mengaji atau kita mau apa itu kita menyempatkan untuk baca dulu, untuk sinau dulu kalau misalnya anak-anak mau ujian itu namanya matlah. Ah, kita matlah di sana. Kemudian di antara yang kita baca itu ada bahasa innama tasluhu bihi ad-dunya hatta tasira umuruha muntadhimah wa ahwaluha multaimah sittatu asya. Beberapa hal yang membuat urusan dunia itu tertib, selaras, teratur, semuanya baik-baik saja. Itu kalau bisa ada 6 hal. Hiya qawaiduha wa in tafarra'at. Wa hiya dinun muttaba wa sultanun qahir wa adlun syamil wa amnun amun, kemudian wa khosbun wa khisbun darun, ada di beberapa kitab itu wa khisbun daimun, yang terakhir adalah wa amalun fasihun. Yang pertama itu adalah dinun muttaba. Syarat rukun untuk ketertiban sosial bagi semua itu ada agama yang kuat di sana, yang diikuti, diyakini di sana. Itulah kenapa kemudian Pancasila dibuka dengan ketuhanan yang Maha Esa. Itu syarat utama. Harus ada Tuhan yang kita percayai, kita ikuti dan kita takuti. Kalau pengen tentrem Indonesia, maka harus memiliki pemerintahan yang kuat. Maka yang kedua syaratnya adalah sultanun qahir. Yang ketiga baru ini. Adlun sing syamilun. Keadilan yang menyeluruh di semua lini. Di semua sisi, di semua lini. Kemudian ada amnun yang amun, keamanan di semua daerah, di semua wilayah. Niku urusannya Pak tentara sampai Pak polisi, ya, Pak tentaranya ini yang kebetulan mewakili Pak Dandim jenengan nggih. Ah. Terus wa hisbun darun atau wa khasbun darun, apa namanya? Kalau bahasa kitabnya sarwa tulus, apa Pak lek bahasa ini? Kesejahteraan. Kesejahteraan yang bisa dirasakan oleh seluruh elemen masyarakat. Kalau pengen Indonesia baik-baik saja, tentrem, maka kesejahteraan harus merata. Yang terakhir wa amalun fasih, dan masing-masing masyarakatnya, khususnya para pemimpinnya, memiliki harapan dan cita-cita yang besar akan bangsa tersebut. Artinya ya masing-masing dari kita harus punya cita-cita bahwa Indonesia ini harus menjadi negara yang luar biasa, negara yang makmur, sejahtera, dan lain sebagainya. Iku, jadi syaratnya donya padang niku 6 niku. Mulai dari keagamaan yang cukup kuat, kemudian pemerintahan yang kokoh, keadilan. Nah, kita ngomong keadilan karena kan gambarnya itu kan timbangan. Adil. Adil, Pak. Adil itu sebetulnya kalau ada beberapa ulama misalnya kayak Imam Munawi itu mengatakan bahwa al-adl wal insaf itu tauaman. Artinya tipis-tipis, mirip-mirip. Al-adl wal insaf itu dianggap napa jenenge? Sama. Sebetulnya al-adlu itu kalau menurut beberapa ulama yang lain, al-adlu sama al-insaf itu beda. Al-adlu itu keadilan itu memang yusta'malu ala man lahu salahiyatul hukmi wa tasarruf. Seingat saya begitu, Bu. Jadi keadilan itu memang harusnya dipegang oleh orang yang punya hak untuk menentukan hukum dan mengatur sesuatu. Artinya ya harus pejabat, harus petinggi. Tapi kalau al-insaf, nah itu yang dalam Pancasila kita adalah sila kedua. Apa Dil mau sila kedua Dil? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Al-insaf itu lebih kepada dari dalam. Insaf itu, makanya insaf itu lebih kepada adil pada dirinya. Karena begini Bu, kalau kita ngomongkan adil itu, kalau kita ngomongkan bahwa al-adlu itu adalah pondasi yang harus ditegakkan pada dalam sebuah bangsa, maka keadilan itu harus dimulai dari diri kita. Iya toh. Yajibu ayyabda'a bil adli binafsihi summa bi ghairihi. Adil itu pertama-tama harus kepada dirinya dulu. Nang awake dhisik, nang awake dhisik. Yakni bagaimana itu? Adil terhadap dirinya itu apa? Adil terhadap diri sendiri adalah hamlum nafsi alal masalih wa kaffuha anil qabaih. Hamlum nafsi alal masalih wa hamluha wa kaffuha anil qabaih. Cara kita adil dengan diri kita itu adalah memastikan bahwa kita ini hanya melakukan hal-hal yang baik, yang kira-kira bermanfaat, kira-kira ada maslahatnya di sana, kemudian menghindarkan perilaku-perilaku yang kira-kira membuat kita ini terhina atau keluarga kita menjadi hina. Memastikan bahwa kita on the track. Wong sailing kula niku bahasane Imam Mawardi niku wonten terusane ngeten. Wal wukuf ala ahwaliha, wal wukuf fi ahwaliha ala a'dali amraini minat tajawuzi wat taksir. Adil terhadap diri sendiri itu diantaranya adalah memastikan kita istiqomah on the track, tidak tajawuz tapi tidak taksir, tidak melampaui apa namanya tajawuz ya apa Pak? Berlebihan ini loh, tidak berlebihan artinya memiliki empati juga tidak menyiksa diri. Kan ada orang itu kesannya kayak benar-benar lurus tapi dia menyiksa diri, memaksakan yang seharusnya tidak perlu dipaksa. Kudu A, kudu A. Padahal ada beberapa hal yang lebih baik B, lebih baik C. Tapi yang penting tulisannya A, kudu A. Maka keadilan itu butuh empati, Pak. Kalau kita dengan diri kita saja tidak adil, kita dengan diri kita saja berlebihan dan terlalu keras, bagaimana kalau dia mengambil hukum untuk orang lain? Yang kedua adalah at-taksir. At-taksir itu berarti ya pancen cingkrang, cingkrang itu apa ya? Kurang. Ya memang nggak kerja. Jangan sampai ono kepala kejaksaan atau anggota jaksa kemudian melebihi batas, berlebihan, atau bahkan sama sekali nggak kerja, terlalu longgar pada dirinya, melakukan ini, wis gak apa-apa gampang, iki iso diatasi ambek undang-undang. Oh ini masih ada yang bisa kita mainkan dan lain sebagainya. Mohon maaf lah, itu berat itu. Keranten ya Allah, istainu alal adli bi khullataini. Istainu alal adli bi khullataini. Kalau kita pengen keadilan itu benar-benar tegak, maka masing-masing dari kita, ya entah itu kejaksaannya ataupun rakyatnya, itu harus memegang dua hal. Yang pertama adalah tarkut tomak bi khullataini. Yang pertama adalah tarkit tomak, yang kedua adalah kasrotil warok. Kalau kita ngomong adil, sebetulnya baik itu Budiah sebagai kepala kejaksaan ataupun anggota dan jajarannya, ataupun rakyat kayak kula panjenengan ini kan rakyat. Lah niku lek pengen adil itu benar-benar tegak di Indonesia, maka ada dua hal yang harus kita miliki bersama. Yang pertama adalah tarkit tomak, yang kedua adalah kasrotil warok. At-tomak itu adalah satu perilaku. Kata Imam Aduddin, at-tomak itu adalah satu perilaku rendahan yang didasari oleh ketidakmampuan atau bahkan kondisi nganggur dan ketidaktahuan atau kebodohan akan hikmah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sang pencipta. Tomak itu apa? Tomak itu adalah satu kondisi di mana awake dhewe dadi wong iku gak ono syukure, Pak. Wis gampangane. Dadi wong iku gak duwe syukur, tomak iku. Nyawang kae pengen, wis duwe iki pengen kae, wis duwe iki pengen kae. Sudah mendapatkan apa, pengen apa lagi dan lain sebagainya. Hampir tidak pernah mampu bersyukur. Itu tomak. Kalau masing-masing dari kita menghindarkan yang namanya tomak tadi itu, insya Allah keadilan itu bisa. Nggih lah. Apalagi kayak pejabat nggih. Misalnya kalau dia tidak punya rasa syukur, misalnya dia jadi apa kayak Bang Haji apa mau pangkatnya lali ya? Kasih bidum misalnya begitu ya. Kok enak ya jadi kajari ya. Dia belum bekerja secara maksimal, dia belum memaksimalkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kasih, tapi dia tahu-tahu sudah mengincar jajaran atau posisi yang lebih tinggi. Itu mesti morat-marit. Kerjanya nggak beres, capaiannya tidak mungkin bisa terwujud. Yang paling mengerikan, kemudian dia menghalalkan cara, apa yang didapatkan kajari, dia juga harus dapat. Itu faktor tomak, Pak. Mergo tomak gue pasti melahirkan satu penyakit berikutnya yang tidak kalah ngerinya, namanya hasud. Hasud atau iri dengki, dan itu bahaya. Yang kedua adalah warok, kasrotil warok. Wah, warok itu angel, warok itu, Pak. Warok itu angel. Warok itu berat. Ya sama-sama kalau santri semuanya tahu, Bu, bahwa warok itu kalau dalam bahasa Indonesia nggak ngerti. Bahasa Indonesia ini apa, Pak? Ayo, bahasa kitab kita selalu mengatakan wa kasrotil warai lan akeh sifat wirai. Maknane apa? Bukan sederhana. Apa? Wong warok itu adalah tarku ma la ba'sa bihi hadzaron mimma fihil ba'su. Ya, Pak? Ya, al warok itu begitu tuh. Itu guru saya, Pak. Itu yang tinggi itu guru saya, Pak Mahrus itu. Makanya kak takon ini guru-guru, bener gak? Lu penting ini kita tanyakan supaya kita tidak bleset ini. Nah, karena kalau saya sampai bleset, yang malu mesti gurunya. Nah, saya tanyakan dulu. Nah, Waro itu adalah tarku ma la ba'sa bihi. Seingat saya ya, tarku ma la ba'sa bihi tapi hadzaron mimma fihil ba'su. Meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak dilarang dalam undang-undang. Meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak dilarang oleh undang-undang, khawatir kemudian melanggar undang-undang. Loh, mesti aslinya kroso, siapapun dari kita, mbok Mas Aji yo lho, sing ketoke gak ngawaki ngono kae modele. Mesti sadar bahwa kalau saya melakukan ini pasti akan berbuntut panjang. Walaupun hari ini belum ada undang-undangnya. Dia mesti tahu itu. Tapi ia tinggalkan itu semua hadzaran mimma fihil ba'su. Atau dalam bahasa cara ning kitab awake dhewe bahasane lali aku. Tarku syubuhat khaufan minal wuku' fil muharramat. Kan gitu. Tarku syubuhat khaufan minal wuku' fil muharramat. Meninggalkan hal-hal yang bersifat abu-abu, meninggalkan ranah-ranah abu-abu karena khawatir. Karena khawatir dia terjebak dalam situasi atau terjebak dalam kondisi yang merah. Gue merah malah disalahpahami dianggap apa. Ora, maksudnya gak ngono kuwi. Apa ya? Ya pokoknya meninggalkan syubhat karena khawatir melakukan barang yang haram. Nah, itu di antara warok itu. Di antara warok begitu itu. Makanya moga-moga teman-teman kejaksaan dan semua instansi-instansi keamanan, instansi penegak hukum yang ada di bangsa ini, moga-moga semuanya memiliki qillatit toma wa kasratil waro, memiliki sifat adil yang benar. Lho nggih, penting nggih. Memiliki sifat adil dan al-insaf. Kanten ngeten. Kitab kita itu ada mengatakan begini, bil adli wal insaf takunu muddatul ulfah wal iktilaf. Hanya dengan keadilan, tegaknya keadilan, insya Allah kerukunan, kebersamaan, persatuan bisa dijaga. Hanya dengan keadilan, insya Allah persatuan bangsa ini bisa dipastikan selalu terjaga. Keadilan. Siapapun yang salah dikatakan salah, walaupun itu orang hebat, orang apapun, yang benar dikatakan benar. Pejabat Islam, di antara pejabat Islam terbaik, itu adalah Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Dia pernah dikomentari oleh lawannya. Adalta fa'aminta fanimta. Kamu itu sudah berlaku adil, kamu itu sudah sangat adil ketika memimpin, maka kamu pasti aman. Karena dengan kamu adil, maka rakyat pasti mendukung, bawahan-bawahan pasti melindungi. Pasti melindungi. Fa'aminta, maka kamu aman. Karena kamu aman, kamu bisa tidur nyenyak. Siapapun yang melakukan kecurangan, dengan segala keberhasilannya, pasti tidak bisa tidur nyenyak. Mesti ada enek geragapene. Nggih, contohnya kayak kaya kita-kita ngene iki, Pak. Moro-moro di WA aku kaget, piyuh, diundang kejaksaan, apa-apaan nih. Ini faktornya mboten pate adil itu. Mboten pate adil itu. Loh, kalau adil seperti itu, Pak. Itu adil dengan dirinya sendiri. Yang pertama dirinya sendiri. Pastikan semua teman-teman kejaksaan dan semua penegak hukum yang ada di Kabupaten Malang khususnya ini benar-benar memiliki insaf dalam dirinya. Saya melakukan ini jelas dibenarkan oleh aturan dan undang-undang. Kalau saya melakukan ini pasti salahnya. Atau lebih hebat lagi, kalau saya melakukan ini kira-kira malah bisa menjadi salah. Walaupun sekarang belum salah. Itu pertama. Yang kedua, adil bi ghairihi. Lah adil bi ghairihi itu ya ada dari atasan ke bawahan, ada dari bawahan ke atasan, kemudian ada dari sesama. Ini niku sailing kula nggih. Aku ya susah, kon ngomongne adil susah. Wong awake dhewe kadung didhawuhi Gus Wahim, kadang-kadang keadilan itu tidak baik. Kalau keadilan dimaknai atau diartikan penyamarataan. Agak pikir-pikir ya benar. Jadi begini Pak, semua perbedaan, semua ketidakkompakan itu bukan karena kita berbeda pendapat Pak. Tapi itu murni faktor berbeda pendapatan saja. Kalau iyalah, kalau pendapatannya sama, yang satu pengen A, yang satu pengen Z, itu tidak masalah. Kok yang satu bersuara lebih kencang? Itu karena yang satu tidak mendapatkan apa yang didapatkan oleh satunya. Itu faktornya hanya itu saja. Makanya benar dhawuhe Abi Bakar, tidak ada perpecahan karena urusan akhirat. Itu mesti urusan dunia. Walaupun dengan bungkus atau dengan alasan apapun. Iku wis gak bener, iku wis ngene, iku wis nyalahi Allah Subhanahu, wis nggawa Pangeran. Iku padha kambek orang pengoh, pengoh iku sak ndukure bodoh. Wong bahlul, mohon maaf, menduakan istrinya kemudian mengatasnamakan ini semua adalah sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu tolol yang tidak bisa ditambani, Pak. Gak usah ditepuk tangan, Ibu, biasa saja. Biasa. Saya ngomongnya ke sini kok, nggak ada urusannya dengan jenengan. Loh, begini loh. Iya, jenengan nggak usah kemudian ngajak-ngajak Kanjeng Nabi hanya karena sesuatu yang panjenengan inginkan. Wong kowe sing pengen, kowe sing karep, kowe sing biayaan loh. Kok mau-mau bahasan konangan kok, bahkan Kanjeng Nabi loh. Nah, apa-apaan. Oke, kita kembali ke urusan adil, Bang Haji. Tenang, Bang Haji. Kita tidak akan lama ini, Bang Haji. Nah. Mau kan ngomongin adil, setelah adil kepada dirinya sendiri, memastikan bahwa semua yang ia lakukan maslahat dan tidak merugikan dirinya dan keluarganya. Karena mohon maaf, Pak, jenengan kan kepala bea cukai. Kalau jenengan atraksi, itu yang terdampak banyak loh, Pak. Pasangan panjenengan, anak-anak panjenengan, keluarga panjenengan, anak buah panjenengan, semuanya. Nah, itu. Yang kedua adalah bagaimana kita bisa adil dengan orang lain. Misalnya kita jadi atasan, saya elingku dari pimpinan kui yakunu bi arbaati asya. Carane fa'adlul amir, bahasane ngono saya elingku. Fa'adlul amir yakunu bi arbaati asya. Yang pertama adalah bittiba'il maisur wa hadfil ma'sur, ya, bittiba'il maisur wa hadfil ma'sur wa tarkit tasallut bil quwwah. Yang ketiga, yang terakhir adalah wabtighaul haq fis sirah, wabtighaul haq fis sirah. Yang pertama itu adalah ittiba'il maisur. Ketika panjenengan menjadi pimpinan, harus memberi kesan, harus kelihatan bahwa panjenengan suka memudahkan segala urusan. Tidak mempersulit. Yang kayak tadi didhawuhkan Gus Hamim, program panjenengan tadi. Jaksa yang ramah, apa, Pak? Oh, jaksa sahabat santri. Bagaimana santri tidak khawatir, tidak ketakutan untuk kemudian berkomunikasi, bahkan bertanya, berhubungan, bekerja sama dengan kejaksaan. Ya, bittiba'il maisur. Mengesankan mengesankan apa ya? Kemudahan-kemudahan lah. Ya, artinya memang bukan hanya kesan, bukan hanya opini, tapi memang benar-benar menjadi pribadi yang mudah. Yang kedua adalah wa hadfil ma'sur. Hal-hal yang menyulitkan masyarakat, hal-hal yang membuat berat masyarakat itu harus diminimalisir, syukur-syukur dihilangkan sama sekali. Lah, kadang-kadang Indonesia yo pancen antik kok, Pak. Antik Indonesia itu. Gawe paspor itu, bikin paspor itu, ada loh, bikin paspor itu hanya 1 jam selesai. Bahkan kurang dari 1 jam. Tapi ada seminggu yang nggak jadi-jadi. Loh ya, ada begitu itu. Kalau bisa, bukan pengalaman loh, kalau mesti sing jipuk sing sak jam niku wau. Dengan segala kedolimannya ya langsung tak lakoni lah iku ya. Oke. Loh, enggak gitu. Artinya kita ini kan kadung sudah menjadi mindset kalau bisa mudah kenapa dipersulit, kalau bisa sulit kenapa? Ayo. Lah, ini enggak. Sebagai pemimpin yang baik harus hadfil ma'sur. Yang sulit tolong itu semua diminimalisir. Proses-proses apa, pengaduan-pengaduan yang kelihatannya merumitkan, menyulitkan, itu tolong diminimalisir. Kemudian watarkit tasallut bil quwwah. Selama jenengan memimpin jangan semena-mena, jangan apa namanya? Sewenang-wenang, jangan sewenang-wenang, karena apapun ya jabatan dong. Jabatan itu, mohon maafkan ya. Nggih, pripun, jabatan itu kan titipan dan juga bersifat tidak abadi. Kadang kita di atas, kadang kita di tengah, kadang kita di bawah. Kan nggak mesti, Pak. Jabatan loh, Pak. Artinya ya mungkin hari ini anak buah jenengan memang anak buah. Tapi kan kita tidak pernah tahu beberapa waktu lagi. Contohnya, Pak, kayak Pak Kapolres. Misalnya dia jadi pimpinan hari ini Kapolres. Ternyata besok kasat lantasnya atau apa, tahu-tahu jadi Kapolda. Kalau dia semena-mena kan mengerikan, Pak. Betul, Pak Olis? Eh? Kan loh, iya kan. Loh, artinya itu siapa itu Kapolres Malang itu, tolong itu diganti itu, digeser itu. Kan ya mengerikan. Sudah, jadikan dia Wakapolsek aja. Wah, kan bahaya, bahaya. Ini faktor loh. Iso gak ngono iku? Aku kan gak ngerti ya. Lah, gak ngerti aku. Lah iya, loh, artinya jangan semena-mena. Karena kalau semena-mena ini sudahlah, itu akan ad-dunia bulat, kata bapak saya. Ad-dunia bulat wa gampang putar. Nah, itu kata-kata bapak saya. Dunia itu bulat, selalu berputar. Kadang kita berada di atas, kadang kita tahu-tahu di bawah. Kadang kita ini apa sekarang membenci seseorang, besok kita butuh dan minta tolong. Kan mungkin itu. Mungkin, mungkin banget, makanya kalau temu di pun matur, awakmu demen biasa-biasa. Dan gitu, ahbib habibaka haunamma asa ayyakuna baghidaka yaumamma, abghid baghidaka haunamma asa ayyakuna habibaka yaumamma. Kita ini jadi manusia yang wajar-wajar sajalah. Kalau lagi cocok, lagi suka, lagi sinkron, ya biasa-biasa saja, jangan berlebihan. Karena siapa tahu orang yang jenengan cocoki, yang jenengan idolakan, yang jenengan cintai bahkan, itu semuanya malah menyakiti panjenengan semua. Potensi, karena tidak ada rasa sakit kecuali dari orang yang kita kenal dan kita cintai. Loh, iya ora? Kan kowe saiki sok-sokan. Awakmu kan saiki sok-sokan. Kenapa, Pak? Mohon maaf, Indonesia ini kenapa tetap seperti ini aja situasinya? Lah, wong Indonesia ini kakean acara tapi hakikatul amr dia pengangguran. Kakean acara tapi pengangguran. Bagaimana tidak kakean acara? Saking nganggure sampai-sampai hanya orang yang menunggu treke mlebu pabrik gula wae iku ngerasani dan bahkan mencoba mencari solusi bagaimana situasi Ukraina dan Rusia segera selesai. Saking nganggure. Wah, itu luar biasa, hebat itu. Itu hebat. Bahkan saking nganggure dia kemudian membaca kenapa Denny Caknan menikah dengan istrinya hari ini. Saking nganggure. Saking nganggure. Apa? Awakmu tahu dikeki apa? Kenal apa awakmu? Sebagai apa? Perintah siapa untuk kemudian kita ngurusi semuanya? Apa-apaan? Lah, makanya Indonesia itu kan masuk dalam beberapa napa namanya beberapa negara yang menjadi penyuplai kata-kata cemoohan terbanyak di dunia. Iku wis bener. Bener, Pak. Wis bener. Koyok dawe Imam Auza'i yang mengatakan idza aradallahu biqaumin syarra fatahahumullahu babal jadal wa mana'ahumul amal. Kalau sebuah bangsa itu sudah waktunya bubar menurut Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah sudah tertarik tidak tertarik dengan sebuah bangsa, katakan begitu, maka akan ditingkatkan produktivitas debatnya, pertengkarannya, perpecahannya, kemudian diturunkan produktivitas pekerjaannya. Kita ini secara ekonomi kerja kita menurun, tapi babakan geger neng media pun super meningkat. Mulai urusan Ukraina Rusia sampai kuwi. Gek nyapo kowe ngurusi ngono kuwi. Kok nganggur men kowe blek. Iku gak mungkin nek santri Malang, gak mungkin. Paling santri Malang gak melu komentar, gak mungkin. Ngupload. Ngupload pertama tapi gak melu komentar. Geblek tenan aku. Dalam rangka apa? Tidak boleh seperti itu. Sudahlah, lah ya. Abghida baghidaka hauna ma asa ayyakuna habibaka yauman ma. Kamu kalau membenci seseorang biasa-biasa saja. Kamu lagi nggak cocok dengan seseorang, jangan berlebihan. Jangan ngawur, karena siapa tahu ada satu momen di mana kamu butuh dan hanya dia yang bisa nolong kamu. Anu sok-sokan waduh nyuwatru wes 17 turunan dijak nyatru kabeh. Jangan gitu ya. Kemudian yang terakhir adalah apa tadi? Yang ketiga kan kita salut bil guah ibtighaul haq fis sirah. Dalam perilaku keseharian, mohon maaf, Bu, karena panjenengan pimpinan, maka perilaku sekeseharian panjenengan menjadi sunnah atau contoh bagi bawahan-bawahan panjenengan. Dan ketika panjenengan menjadi contoh ini, maka panjenengan harus berusaha menjadi perilaku yang lurus, yang lurus, yang lurus, yang sesuai dengan aturan. Makanya kula ket biyen diceluk Kiai Mo. Mboten purun kula kaya Gus Hamim sing kemaruk jabatan ngoten niku. Lah, Gus Hamim iku wis kiai, Gus Kiai Agus uga umum men. Kiai Gus Hamim wis kemaruk tenan jabatan. Paling penak Gus. Salah pantes wong pancen sik Gus. Kiai itu tidak boleh salah loh, Pak. Makanya, dan kiai itu perilakunya harus benar-benar menjadi panutan dan contoh. Makanya saya keberatan. Dan jenengan kadung siap, kadung dilantik menjadi pimpinan, maka perilaku Anda harus benar-benar lurus. Kemudian adil dengan atasan. Anak buah panjenengan dengan panjenengan kudu adil. Carane apa ya? Bi ikhlasit ta'ah. Bi ikhlasit ta'ah. Memiliki ketulusan dalam pengabdian. Wa badlin nusrah. Selalu siap untuk menolong cita-cita besar dan kesuksesan panjenengan. Karena yang sukses panjenengan, tapi sebetulnya yang merasakan kesuksesan itu semuanya. Harusnya begitu. Ini apa namanya? Idealnya begitu. Kalau kemudian jenengan merasa bahwa jenengan sukses sendiri ya, itu bahaya, Bu. Kejaksaan Negeri Malang karena dipimpin oleh Bu Diah luar biasa sukses. Itu tidak bisa jenengan kok kemudian merasa bangga, tidak boleh. Al ajab min malikin yastafsidu ra'iyatahu wa huwa ya'lamu anna izzahu min ra'iyatihi. Sangat aneh, sangat lucu, kemudian panjenengan bisa bangga atas sebuah keberhasilan, kemudian rakyat-rakyatnya rusak, anak buahnya rusak semua, anak buahnya nggak sejahtera semuanya. Padahal jenengan bisa mulia, bisa sukses karena keberadaan mereka. Karena keberadaan, woi, anak buah itu penting banget loh, Pak. Aku ambek anak buahku jenenge Dike wedine ra karuan. Lah, tenan ayo. Lah, aku tahu diundang kambek Khofi ngaji nang ndi lali aku. Bukan Kalipare, Kalipare sing cek tas iki mah ora. Sing biyen lho, sing gedhe lho ning ngene, Gus apa jenenge? Gus Lason. Saya langsung petung kabeh Khofi dengan tololnya langsung petung dengan saya. Ngaos, Gus, teng Gus Lason. Oke, siap, tanggal piro? Siap, siap, siap. Basan kula pun berangkat, saudara Diki rahimahullahu taala. Mboten saged, Gus, keranten tanggal niku kita ada acara di Mojokerto. Mboten saged, kedah teng Mojokerto. Lho, ngono lho, kalah aku budal Mojokerto. Kalah, Pak. Jelas kalah karena masing-masing itu punya tugasnya sendiri. Aku kan juragan, nyapa nonton tanggal barang. Bagian salah aku banyak. Dadi aku ya wis lah, manut ae. Nah, manut terserah. Utawa saking pintere bolo-bolo panitia Mojokerto ngatasi Diki. Nah, aku ya gak ngerti kuwi faktore apa. Lho. Terus kemudian harus diingat ati' man fauqak. Ini untuk para anak buah ya. Untuk para anak buah. Kalau masih merasa menjadi anak buah, ati' man fauqak. Yuti'ka man dunak. Kamu itu selagi jadi anak buah yang taat, pasti akan ada orang di bawah kamu untuk kemudian memiliki ketulusan untuk taat kepada kamu. Nek awakmu jadi anak buah tok nyerimpeti. Kan ya enek anak buah model, anggitmu kabeh makmum beres. Ora mesti, enek lho. Ya wis dadi kiai, padahal wis dadi kiai. Pun kula nderek jenengan, tapi gayane ngono, nderek-nderek pun nderek tapi ngatur. Sama dadi ketua yo, mboten mboten, ampun kula, ampun kula, ampun kula. Panjenengan mon, panjenengan mon. Tapi selama prosesnya ngrusuhi, enek ora? Lho, cek jujur-jujurane, enek ora? Lah, enek ngono kuwi gayane. Pun Gus, jenengan mawon Gus teng ngajeng Gus. Kula kateng wingking makmum, makmum. Makmum pun to. Pokok jenengan mawon Gus. Selama proses pengabdiannya ngrusuhi. Iku tolong carikan putas, Pak. Makmum model ngono. Ngerti putas gak, Pak? Putas itu apa coba bahasa Malangi? Racun iwak lho. Apa namanya? Potas to nggih. Sami golekno, Pak. Wis kopine sing apik, sing mereke apik, sing kental kei potas. Wong semodel ngono kuwi. Gayane gak gelem ning ngarep, tapi sekali dadi makmum ngrusuhi. Nah, itu bahaya itu. Nah, bahaya. Yang terakhir, Adil dengan sesama. Ya mumpung iling iki, adil dengan sesama. Adil dengan sesama. Ya sailingku pokoknya adil dengan sesama itu pokoknya tarkil istitolah. Tarkil istitolah, kemudian tarkil idlal, wa kaffil adza. Tarkil istitolah itu jangan sampai duwe kanca sing senengane bocor cangkeme. Lah. Iya, ana lho kanca semodel ngono iki enek lho. Ojo kae, iku no penyakite ngene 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 ngene. Enek perang ngono kuwi yo. Oh kata. Aneh berarti Malang rodoan. Lho ya, ana to ngono iku. Mergo kan lah iya. Ojo iku, mohon maaf Bu Kajari, tolong yang ditugasi jangan Bapak Aji lah. Bapak Aji itu begini begini begini. Itu mesti kosnya untuk makan besar itu nanti. Oh. Karena orangnya orang besar, Bu, misalnya begitu. Ah, bahaya. Jangan begitu. Kemudian wa mujanabatil idlal. Idlal atau tarkil idlal. Oh no. Misalnya dia melakukan satu kecurangan atau keculasan dan lolos, kan ada ya begitu itu. Lolos, kemudian tidak ada apa-apa, artinya emang nggak ada yang tahu, delalah CCTV ini macet dan lain sebagainya. Dan berhasil. Oh no loh, konco kemudian ajak teman yang lain, melu caraku, lumayan. Itu idlal. Ajak-ajak elek maksudku, paham ora? Ajak-ajak elek, ajak-ajak elek. Iki lek awakmu duwe kanca model ngene, kowe ndang tinggalan nek kanca model ngono. Mergo iki kalau awakmu sampai kepleset utawa geblak, mesti kancamu ya macak gak kenal mbek awakmu. Lah, iya ora? Jelas. Saya dulu ini yang ngajari Pak Aji loh, Pak. Ngomong ngene Pak Aji langsung, oh ndak. Saya loh ndak pernah, saya ini ngaji terus dengan Gus Kautsar, aku gak ikut-ikut saya. Apa-apa ini. Nah, itu. Kemudian kafil adza. Ya kalau kita ini bekerja sama, pasti ada kekurangan, pasti ada melewati batas, pasti ada kekeliruan, ketidaknyamanan. Tapi tolong, jangan sampai kemudian kita ini menjadi pribadi yang sama sekali tidak menarik di kantor, di perusahaan, di tempat manapun kita bekerja. Yang membuat orang lain itu gak nyaman berada di samping jenengan. Nah itu, yang paling penting itu. Ya moga-moga semua harapan, semua cita-cita para pendiri bangsa kita untuk bangsa ini, dan kemudian diteruskan oleh kita semua, oleh para pejabat kita, moga-moga dimudahkan dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya pikir hanya itu saja yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf kepada semua pihak, khususnya kepada keluarga besar Kejaksaan Negeri Kabupaten Malang, kepada Bapak Syuhada selaku Bea Cukai, Kepala Bea Cukai yang telah menangkap kami beberapa waktu yang lalu. Tenan aku pegel banget tau. Kok gak kenal Pak Syuhada maksudnya lho. Aku ngerti ya baik iki arep setor Pak Syuhada no aku gak ikhlas asline. Mboten Pak, mboten sae niku. Mboten sae niku. Sae kula malih kelingan. Ada raja hebat dulu zaman qoblal Islam namanya Iskandar Dzulkarnain. Ya Pak? Ya, Iskandar Dzulkarnain. Dia itu menguasai hampir seluruh penjuru. Ya kan? Lah ketika nyampe di India, India kala itu ketika belum terlalu banyak manusia. Makanya KB sing rapi awakmu, aja akeh-akeh anakmu nek pengen tertib kowe. Loh, dawuh Kanjeng Nabi piye? Qillatul iyal ahadul yasarain wa kasratul iyal ahadul faqrain. Terlalu banyak anak itu bikin kita miskin. 50% kemiskinan karena kita banyak beban. Lah iya toh Pak? Sama nyapa gak mondok nih anak, sama nyapa gak nyekolah nih anak. Waduh Gus, mboten mampu kula Gus. Lah sampean anake piro? Yoga kula 8. Penggaweanmu apa? Niki kula anu apa misale? Tinggi nyukupi anak 8 kangelan, eh? Tebang tebu. Dilungkas juragane tebu ditebangi. Lah nggih, lah kita kala India kala itu. Kemudian ketika Iskandar Dzulkarnain itu nyampe ke situ, heran, waqad ra'a kilatal qawanin. Benar. Beliau melihat kok hampir tidak ada aturan di negara India kala itu. Tapi tertib, bagus. Akhirnya tanya, lima syarat fi baladikum. Lima syarat sunanu baladikum qalilah. Lima syarat sunanu baladikum ay qawaninu baldatikum qalilah. Kenapa undang-undang di negara kamu itu sangat sedikit? Jawabannya apa? Jawabannya li i'ta'ina al haqqa min anfusina, kemudian wa li adli mulukina fina. Karena kami tahu, kami sebagai rakyat apa yang menjadi kewajiban dan hak kami, kemudian para pejabat kami juga tahu apa yang menjadi hak dan kewajibannya sebagai pejabat. Artinya dari rakyat ya siap bayar, ya siap tertib. Lah, awake dhewe dadi wong Indonesia yo aja nyalahne kejaksaan mbek polisi tok ae. Awake dhewe pancen gak siap tertib. Ket biyen wis omongi, awake dhewe sebagai bangsa sama sekali belum siap untuk tertib. Saya sudah ngomong berulang kali, kita ini kalau dicegat polisi mergo gak helman, disidang dengan gratis, diproses dengan gratis di kantor Kasat Lantas, oh Pak? Satlantas ya Pak, ya? Bener ya? Di Satlantas atau diselesaikan langsung di tempat, mesti milih diselesaikan langsung di tempat padahal jelas-jelas ilegal. Lah, iya Pak. Saiki awakmu kecegat budal Jumatan gak nggawa kopiah. Alasannya Pak Kaji, mau gawe kerono kaji. Apa nes brengose gede wong Madura kan ngono biasanya kadang-kadang. Cegat polisi, "Pak, helmnya mana? Surat-suratnya mana?" "Jumatan nih Pak, Jumatan." Padahal jelas-jelas melanggar aturan. "Pun Pak, ngeten mawon, jenengan terus monggo Jumatan 100.000. Napa gratis benjing? Pilih ndi kowe? Kowe rakyat lho, pilih ndi? 100.000 apa wis esuk budal ning Polres? Lah, gratis kuwi, pilih ndi kowe? Dieksekusi di situ apa berangkat?" Artinya kita sendiri secara mental memang belum siap untuk adil. Artinya jangan menuntut banyak orang untuk adil, kita dulu. Kita sendiri ini memang nggak siap. Nggak siap, Pak. Positif kuwi. Makanya niku muga-muga kabeh harapan-harapan tadi itu benar-benar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya Indonesia itu tambah apik lah. Menarik, menarik. Indonesia itu negara menarik pol. Saking menariknya gak patek diopeni jaya. Saking hebatnya Indonesia. Lah tenan nih. Oh, ora patek ditoto wis di apa-apa Indonesia panggah hahihu, panggah guyang-guyu, panggah bahagia. Dan ini adalah perintah Allah Subhanahu. Bahagia adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Karena susah itu melanggar aturan dan tidak percaya terhadap qada dan qadar. Kita apapun situasinya, rokok tidak punya, kopi tidak jelas, kita tetap tertawa. Nah, itulah Indonesia ya. Ya, pun ngapunten ingkang agung dateng sedaya, ngapunten akhiran wal minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.